Depa ngapuramu Kang Mas Baput Jamku Matur nuwun. Nggih, makasih. Mas, sarunge Mas, sarunge. Sarunge keri. Nggih, sampun Mas Akbar. Sampun istirahat dulu dek niki anu, kanca gete kaya wong jaranan gitu. Ayo. Mbak Yula. Heeh. Jumeneng yuk, jumeneng. Heeh, spoti yuk. Heeh. Spoti. Deko. Yup. Asik. Yuk. Oke. Wilujeng dalu selamat malam. Wilujeng dalu Mas Dala. Oke, iki durung nate ketemu aku. Nggih. Mula ora ana salahe perkenalan. Namanya siapa? Nama lengkap. Nami kula Yolanda. Yolanda, nama lengkap. Yolanda Stefani. Wala, Yolanda Stefani. Nembang Mbak Yola. Pun merdeka mawon, gamelan apa musik bebas. Nggih. Sing nyemek-nyemek riyen mawon. Oh. Jele. Semester pira to Ki Sri? Semester 7. Oh. Lagi itu. Roket biyen wis entek. Yo, ayo. Nebang napa? Nyuwun tindinganipun pelok 6. Oh, dibawani niki. Nggih. Oke, siap. Wah, pelok 6, Mbah Targun. Waduh. Wes. Mangga pengen ngerti suarane. Sanadyan ta tangkep bumi gemesake lani mas kang gemesake jodoh alah yakti pengen kakungmu tan lila mesti yakti pengen tak tembung ning kakungmu mesti ora lila.
Terus. Kendak kepang grahita angel nggonku yen rina banget nang gana ganti yayi sambung kumo Sambung wanci dalu. wanci ratri karya usada Yuk. sing gedhe banget kang mas bapujanku sejatong hatiku sambungku mengwanci dalu ngrupita saremu kelawan karmamu Yuk. Kang Mas Kang mrahete saking urip lestarine apik piratine tan ono ingkang nyaruwe yamong akibate aku mau bayangke remuk ing atiku iki yen pancen ngelingi bocah telu iki apa tenan sida dadi cah telu tak ganti dika Murih lestarine, HP pirantine. Nah, iya. Lanjut. mendah baya yen sida urip lan ngendika mesti bagya malya
dangdut slow Mas Bambang. Ya, tutup deh, yuk. Mendah baya yen tas sedang urip lan ngendika mesti bakya. Yuk, disaut Mas Bambang. Kembali intro. Jernair putri Celestia kang bisa nyuwaran nikah kales rana. Terima kasih. Mbak Yola. Terakhir ya, Mbak Sri, Mbak Enggar, Dek Petrisha, jumeneng bareng. Yuk, disepoti, yuk. Maka kersa, ayo sing kira kompak apa? Hah? Ninggal katresnan. Oh, ninggal katresnan. Oke, cocok. Ya, gue penutup ning limbuan mengko ditutup neneh, gayeng neneh goro-goro. Oke, Yuk ninggal katresnan. Yuk.
Ojo lali pawelemu uga mono janji-janjimu jaga satu anteni nganti saelengmu Wis perkara lagu-lagu lan gegoyonan bisa ditutokake ning paret songo ya nok ngono ya Mak. Oh ngono. Ya grimingane pelot Batar Kun ya nutuke lakon. Lakone dawa. Heeh, Pandhawa Darma Wirata Parwa ya. Sawise saji marang Bendara, ayo tak derekke yung. Kuku sing tupa kumelun mangantar selaning grana sumerba arum kandhanya kandhanya sasmita jati sasmita wangsiting dewa mayang akeh kewane mlebu beskap mlebu jarik. Nah ya, ketoke kewane wedok itu. Sugeng rawuhipun para tamu. Ya. Sapa iki mau? Sore Yuk. sore yalah bapak ketot mangga jaluk ngombe aku dhewe. Iki sing mundhut Bu Warniti saking Taiwan. Wilujeng midhangetaken mugi-mugi dados sambi saya. Lanjut. Ombe omben ana himano iku tot ata omben ana setia
iki, Mas. Santai, alon-alon. Dirilekskan. Pakan hono himano ikut tot ata pakan nono setite berasi Sing nyetel YouTube karo gawe wedang rokokan ning omah. Mau dipateni streaminge. Nggih. Ya. Lanjut. Mas Bambang nang pos nggih. Mas Bimbing. Ya. Ndredeg ya iso lancar. Modele kaya arep ngono ngeden arep lairan ngono ki lho. Lah nggih. Jan, sakniki niku jek ndredeg Mas napa demek jenengan janten kula. Aduh. Engko mau demek aku malah ana bagian sing ndredeg engko. Nggih niku wau pun ditransfer 1 juta langsung lho Mas. Wah, hebat. Nggih, terus sing 500. Mosok tenan to, Dik? Mosok terakhir membawakan kelas 3? Nggih, saestu. Oh. Teng YouTube tasih wonten. Hebat luar biasa. Mas. mengke meleh. Iya. Diratani. Wah, hebat Uga mengucapkan selamat wingi festival Provinsi Jawa Timur sing ngendang Mas Bambang. Wah, menyabet 2 piala. Wah, penyaji terbaik dan cerita terbaik nggih Mas. Sanggit garap lakon. Oh, garap lakon nggih. Nggih. Wah, luar biasa. Wah, selamat. Mas Bambang. Wah. Walang hebat. Wah, ngendang iso nabuh wis di luar kepala. Apa-apa iso.
Sing lemah faktor asmara. Nek kuwi santai wae kok Le. Sing jarang ketemu Dik Yola. Dik Yola. Dalam Mas. Aduh, aku nek nyeluk piye ya? Dik. Ya sing. Ning Jakarta tuku beras. Terus waduh men kok. Yo ora kuwi tenanan. Yo, tenang. Apa arep ngaturke apa? Mangga. Napa wonten pamundutan? Pamundutan apa ki mau? Mosok bar kutut manggung kok musik langsung saruno. Mboten wonten, Dik. Wong Mardika mawon. Mungkin nek dituruti sedaya ngantos bubar Padang monggo malah. Mangga langgam, pelok, slindro, barang mangga. Mardikaning penggalih mawon. Jenang gula. Oke. Ya. Sih pelok barang aja. Dibawani menapa melangsung? Langsung mawon. Oh, langsung. Oke, nggih. Buka celuk. Siap. Oke, buka celuk. Mangga jenang gula. Dados.
Mbak Enggar. Nah, jumeneng, Mbak. Jumeneng. Sepoti. Yuk. Wilujeng enjing. Wilujeng enjing, Mas Akbar. Masih semangat toh? Tasik, Nuansa benjing, biru. libur oe. Loh, libur. Aku sing masuk. Santai wae iki pentas ning instansi tur karo dene malam Senin engko tak rampungke gase. Oh, ngoten. Nggih, mesti biasanya 3:30. Engko jam 5. Oh. Jam 5 wi gasik berarti. Heeh. Tak golekne gandengan. Oh. Sinten? Iki anu teko lho, Mas Nanang iki. Datang pundi? Wo duduk kursi saiki ora gelem munggah panggung. Ndi Nang? Ayo rene yo. Mas Nanang ndi? Mas Nanang tunanetra? Iya. Sampun kondur menapa tasik? Oh, iki lho. Oh, nggih. Ben ana kancane ompong. Iya. Mumpung aku gak enek wonge to. Heeh. Sinten? Nanang to. Aja, aja. Wah lah iki, entang endeng tang tuh, entang endeng tang tuh, entang endeng tang tuh. Sayang anak. Iya Mas Nanang. Rodok rene. Piye iki? Ayo karo Bunda. Lah, hati-hati. Amit niki mie. Aku nyawang Enggar sampai dalane kliwat kabeh. Ini iki yo gara-gara kowe. Ngene iki lho. Wis dope pedhot tak jek sempet kemlinti lho. Iki nek gak Enggar enek ngene iki. Cah sitok kene. Nggih. Terus pundi Mas Nanang pawartosipun? Alhamdulillah sae. Alhamdulillah sae. Sik, kowe mau ngecat aku apa? Oh, sinten nanti kau? Oh, sing mau lho sing nyembang wano wayu mau. Sing ndi? Sing nembang apa? Jenang gula mau. Sapa ta mau? Sing ndi to? Iki sing ndi? Lali aku. Wis tuwek ngene-ngene gampang lalinan Mas. Yona zona nyaman wi. Aku mbah wis tuwek ngene iki boleh lalinan model ya ndak kan. Umure Mas Nanang iki pinten to, Mas? 30. Bayo, jane wayahe ngedu lho kuwi. Lah nggih. Sik golek rondo sing cedhak gone sampeane gak masalah Mas. Menang. Nyapa golek rondo? Ya ora masalah wi malah penak wis pengalaman kok. Tegese iki Ngerti lho. Anu lho, kebaya merah. Tegese iki maksudnya pengalaman cara masak, barang iki wis ndak marai. Oh, ngono. Udah usah punya pikiran yang negatif. Tapi kalau nek ninggalin jenengan kudu negatif ae. Kok geding aku lho. Ngono tak terke mulih lho ngene. Anu lho, teko omah. Madiun Ngawi. Oke, siap. Oke. Madiun Ngawi Pak Tres. Yo angkat yo. Sini Mas Nanang. Cedak Yola. Kene lho. Gak, aku nang kene aku wedi aku Yola lemu. Yola lemu lho, sejak kapan Yola lemu? Apa aku sing anu? Sing jenengan animasi Yola